duwe. Besok ini ana job player sak MC-ne do beli to. Monggo katuran larasipun napa? Lindro napa pelak napa racing napa napa monggo. Nggih. Monggo sak kersane. Pelok racing. Mas Anggon peking nyuwun titinganipun. Manut to manut sing perintah ayo. Mangga. Saben bengi yen memajang mung karo janur kuning kembang wae wetan gunung pacitan sarwi janang panas udan panas udan aling-aling caping gunung nadyan wadon sarta lanang enomane banyu bening Buka celuk monggo Mbak Krisna. Saking karawitan gugur gunung monggo. dek jaman berjalan bola enggak putra lagi bilen robat mon sanento badai Aduh sayang. cari wis menang kanorotan sebetan bilen mengajanji mon saneto tadi Walang kekek. Walange kadung. Oh, oh. Loh, loh. Yuk ya, yuk ya. Capek
gunung dudu bayung nggih, Bu. Caping gunung nggih dudu sarung. Pak, ngoten ta Pak Bud? Dicek mriki, Bu. Nah, Pak Bud nggih. Caping gunung dudu sarung lak benten. Itu. Nek caping gawe tutup rambut, nek sarung gawe tutup jempol sikil. Kok iso jempol sikil iki lho? Kok iso jempol sikil? Nek caping ditutup rambut. Ora iso no. Caping kok. Iya. Nek sarung gawe tutup jempol sikil. Ya ora iso. Budal kene pisan ya. Adek ra gathuk. Iya, pokoke kuwi ngono. Kowe nek ngomong ora cetak, Lah pripun? Nek ut ngoten. dicetakke to. Dicetnakne. Nek caping damel tutup rambut. Heeh. Nek sarung damel tutup jempol sikil. Loh. Ngoten. Iya. Iki dagelane sesuk nek mayang kula nggih. Iya, tak macak jagung 200. Adek ngono. Monggo. Macak bagong 200. Iki mboten apa-apa. Bagong iki gugur gunung niku, Pak. Nah, terus Sakar bisa nyabelas gunung desa dadi Ya. Dek zaman perjuangan jor kelingan anak-anak biyen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis menang katurutan sing dikedah biyen nate janji ning saiki apa lali ane gunung tak jadangi saka jagung yen mandung tak silihi caping gunung syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja dene ora ilang gone padha lara lapa Anjing sampun Caping gunung sampun dipun aturaken mugi katampi pinangka panglipur langkung-langkung panjenenganipun kadang kula ingkang ngersakaken kala wong ajeng. Monggo sepisan malih ngambali atur Bapak Kasitoso keluarga kunjuk panjenengan para lenggah para tamu pasugata sampun lumati monggo dipun rapi dipun resepi kanthi madya ing penggalih sembari panjenengan menikmati hidangan yang tersaji kula sak kanca ngregengaken swasana atur panglipur sawetawis kunjuk para tamu. Namung mbok bilih para kadang panglipur